sewu mlaku sumilire angin ngoyak ing bumi adem ayem tentram ing bumi pertiwi ayo Ridong Carito agah neko-neko iyo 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 Carito luar biasa ya ndek mergawe saya bengi ora tambah rasa-rasa kok malah saya semangat ya ndek ya perdana dari kita mergo apa? Perdana dari kita sowan ning gone Punggul jambean nggih Bu Punggur Jawi heeh dulurku ya ana sing ning kene kok Nduk. Lah kok ora mau ampirno aku Mbak aku dhewe ra diampirno ya alah ya ora dianggap dulur berarti piye Mbak Non kala non ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam
warahmatullahi wabarakatuh. Hah? Sik, Mbak. Piye? Urung ana sing jawab. Blas. Baleni neh. Tekan ibu-ibu PKK ngarep iki ya blas kok gak ono sing jawab gene. Hose. Assalamualaikum, Bu. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya kae malah ditinggal kukur-kukur. Ora kukur-kukur. Apa? Api nyawer. Sugeng lalu selamat malam kagem sedaya masyarakat Punggur. Punggul. Punggul. Punggul napa Punggur, Bu? Punggul. Punggul. Nganggo R, nganggo R. Nganggo R. Nganggo R. Tukang syuting iku njak tak jeloki tenan. Sapa sing ngomong ngono, sapa kok lancang kowe? Punggul. Heeh, lek jadwal punggul emang. Iya, punggul. Pokoknya awake dhewe manut jadwal. Berarti nek jadwale salah, sing nulis. Ya weh. Sapa, Mbak? Gak roh. Tak dipotong lho sampean. Iya, gak apa-apa, aku dipotong kabeh ya ora masalah. Gak entek. Iya ora apa-apa. Heeh. Ducap salam-salam Selamat saya, malam. Mbak. Matur sembah suwun sangat kagem panjenenganipun sedaya masyarakat Punggul ya nak ya. Punggur. Sampun kersa nimbali kula sak kanca pagelaran besar ketoprak Krida Carita ingkang pidalem saking Mulan Sumberjo Kecamatan Jaken Kabupaten Pati. Injih niki kidhanipun kula sak kanca caos lelipur kagem panjenengan sedaya. Wong bilih panjenengan badhe ngersakake tetembangan sumangga ditunggu request-e. Sayangku cinta, Pemuda, sayang ya. pemuda. Dalam rangka acara halal bihalal, alhamdulillah matur sembah suwun ugi kagem panjenenganipun Bapak panitia semuanya. Terkhusus kagem Mas Zainal luar biasa ya sayang Biasa ya. di luar. Pokoknya dongane kula sak kanca kagem panjenengan sedaya mugi-mugi pinaringan sehat wal afiat. Amin. Diparingi lancar rezekine, Amin. diparingi panjang yuswane. Amin. Nggih panggih, mugi-mugi Mas Zainal sak keluarga diparingi berkah barokah. Muga-muga sing urung duwe jodoh ndang tok jodoh ngono lho, Iya, Mbak. Dok, iya. Aku iku moh nek ndonga ngono kok. Lah mau gene. Kuwatir aku. Kuwatire gene. Wis tau ndonga ngono ra mandi. Lho ora mandi. Ra mandi. Lah kena saya mandi kemana anggap krida lho, Mbak. Mugi-mugi panjenenganipun Mas Zainal diparingi berkah barokah anggenipun Amin. perdamel ya sayang ya, Iya, Mbak. tambah lancar barokah Nggih. pokoknya nggih Mas nggih. Masih di nuansa bulan Syawal kita sekeluarga besar Ketoprak Krida Carita mengucapkan minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin bila ada salah kata di sengaja maupun tidak ya sayang ya. Iki maafitnya, Mbak. Iki mbok lambene ancene loro nek duwe salah ya maafno ya. Loro? Ndek, ya. Iya. Sing ndi sing siji, Mbak? Isor karo dhuwur. Iki karo iki no. Inilah dia perform dari Krida Carita Panggah Neko. Hey. Soy. Amin. Salami ya Ndek ya. Pembukaan Mas, yuk monggo diaturi mong bisa nyawang permintaan dari sumber Kang Mas Prapto Kang Minulyo. Semoga capcus berangkatkan bareng Dedek Denok yang punya kecantikan yang hakiki. Huak tapi. Huwak lho ya. Gak apa ya, Mbak. Yang dari Bulak Sempu juga hadir ya sayang ya. Yang dari Yang dari Ronggo, Sumber. yang dari Rembang Mas Ucup CS luar biasa. Indomie Pamotan. goreng juga hadir. Pamotan halo. Mbak Iyung. Dedek kok mbak Iyung. sembarangan. Ya monggo. Heeh. Iki mau wonten perintahan, Mbak. Bali. Bali. Kasih tuyung bareng Badros Audio jalani orang Badros. Orang. Yus. Kerja bareng Al Robiah Production Pak Gun. Lambaikan tangan dulu. Sinawang ing netro mencorong lir jaya maruto hangripe sakjroning nolo rumeseping rasa karo seling
Kayak sampean. Cintane gaib. Lewat dunia maya, Mbak. Lewat online. Naga online. Ora iso pacaran. Dipakai to, Mbak. Ngono kok dikira sing ora-ora. Aku iki jane baik hati tidak sombong gemar menabung. Iki kok malah curhat bengi-bengi iki lho ya. Ora iki apa anane ngono lho, Ndok. Iki mau permintaan dari sumber Pak Prapto Kang Minul ya sayang ya. Mas Pariono ngesake tambangin apa, Mas? Sawerane yo goki, Mbak. Wis dintekno ndek sore aku ra kumanan bangeten panitia. Wis mbok tumplek blek ndek sore ku piye? Saweran tok 5.570.000, Ndok. Heeh. Kowe gak keteman, Mbak? Belas. Ya Allah, meneng ae kok nek wis panas ndak metu, Mbak. Aku yo ora omong piye-piye, Ndok. Lah terus piye? Sing penting nunggu anu Pak Zainal. Pak Zainal piye? Wis dicawisi. Kok urung sendut-sendut. Ya urung iki kok nyanyi sik ngono ya. Oke, kita lanjut kembali. Terima kasih juga buat MK Wedding luar biasa sing koyo Narji. Kok kaya Narji. Rambutnya iku potongane saiki nyunggi Sarimi ya, Ndok. Gumun aku. Terima kasih juga buat Dek Iyung atas partisipasinya ya sayang. Yo kok kene kok kono selalu ditutke matur nuwun. Oke, bareng ini Carita yuk ditampilkan artisnya sing duwe bokong semoknya sa Indonesia. Ada Tia Amanda Grido Carito. Yeah.
tembangin apa ditunggu ya Kang Mas. Kene ya, Minul. Mbak. Tiap turi tembangin apa spesial kagem mbak-mbak yang di depan sini. Perawan kabeh iki, Nduk. Iki nuruti Dede Iyung ya, Mbak ya. Pak Kandani sing nganggo merah bata iku mau tak arani perawan saiki. Kudunge tinggo neh. Mancep langsung, Mbak. Ya, diaturi tembangin apa sayang? Diaturi tak tunggu balimu, Mbak. Tak tunggu balimu. Semoga Kang Mas capcus berangkatkan bareng Kridot Carita. Iya, tak tunggu balimu. Siapa? Nopi kok nyanyi lagune kok Jambu Alas Mas. Iya Bali. Pokoknya tetap satu persatu permintaan tetap dikasih ya sayang ya ngantek pletoten kabeh iki gara-gara MK Wedding iki mesti. Lagu kok angile ngono leh yung mbok lagu iki sing gampang ngono lho. Oh ngono ya wis ya. Ora
Mbak? Reok jare mbakku kok reok ngono deh. Sapa sing njaluk reok mau sapa? Kanan panggung kuwi lho, Mbak. Kowe terae ape madakno rai ta piye? Poket mau njaluk. Endi? Pak Zainal di. Pak. Kuwi ta Pak Zainal? Mosok iya Pak Zainal kok ngono? Mau perasaan ora? Badan masih. Badan. Oke, semisal yang punya tak tunggu balimu dari Bang Karnen sudah terpenuhi dan cash. Gak kredit? Gak. Bang. Biasane klunting. Getek ngono. Ora, iku nek khusus kanggo aku dhewe THR ning urung metu, Nduk. Lho, urung metu. Gak, Gong. Makanya aku urung mau jajakno bakso. Ngenteni sok besar THR-e. Nek bos-bos liyane kan anu THR kan sawal ngene iki entek-entekan poso ngene iki, Nduk. Nek kene ora, sok besar. Tunggu aja pokoknya ya. Tunggu saatnya ya. Nah, aku mau juga spesial yang punya Bali ya sayang ya. Terima kasih juga buat yang di belakang nyangoni kok ya ora jangkep le Mas. Kliwatan aku. Lah aku yo malah no, Mbak. Orang, aku mane pojokan iki. Biayine ning pojokan. Ben diatasi Yani kok. Oke lanjut kembali bareng Lidah Carita ya sayang ya. Kita tampilkan artisnya sing semua hey dewe. Kini siapa dia? Yani Suryani. Kini deh. Pentile orang diputer. Lah ya grogi, Mbak. Tengane tinggi, Mbak. Tes. Loh, aku nek nganggo iki ora ya, Mas. Tes. Cek. Iya. Kene nyah. Mulane wis tak kandhani. Sonem ora usah banter-banter lah. Angger sakmene apa? Wis serah ngono nek mbok cetakno leh. Tes 7 sasi guran, urung 10 sasi kok. Tes. Cek. Enak iku. Enak iki. Kene iki mau nek permintaan Bali, Nduk. Piye sayang? Berangkat kan? Biasanya mboke. Aku ora tau ning Bali. Aku nek ning Bali ya nusul abangku. Sapa? Iya. Ya, Bali tersenyum sayang. Kene ya. Formasi, siap? Ya Allah. Bocah nek ora tau ndelok YouTube yo ngene iki. Kikuk. Ayo kene ya Mas, Bali tersenyum ijak eling apa ora? Njaluk lagu kok sing angil-angil ngene. KC Music bersama Bebek Sugiono Gleng juga bareng artisnya Miyabi semuanya Mas. Iso ngene. Hah? Iya. Ya, monggo. Kene ndak Sor maju mengarep. Nah. Kerja bareng Alrobia Production juga Bandros Audio.
simpan sejuta misteri dari mata dunia semua melirikmu. Bali, Bali. Bangetan sing njaluk Ora ngono, sing njaluk mang sapa, Mbak? Mbah takoni Pak Lurah takoni. Lah, iki lho HP ku tak uncalne rono, iso jalukane kok. Apa? Ngersake napa, Pak? Iya, aku lho ora ro, Mang. Alah, Pak. Bar disangoni kok muni ra ro. Ngersake napa? Ngersake kowe. Ya ayo aku ge mulai. Lah nek Saiki menawa kok aku apa kendel dinggo? saiki. Biasanya aku pe dinggo weden sawah lho, Mbok. Saiki kok Bengkoke ya, kendel- Mbok. Saiki kok kendel so. Lah Mbok warai kok. Ya Allah tak kon ngono lah sorancen kowe tak dol ning ndur panggung ya. Kene iki mau permintaane apa meneh, Nduk? Kayak wis to. Reok Ponorogo. Rek Ponorogo, Mbok. Iya, saiki Mas. Apa sauto Oke, jare? baik. Kene Nduk, spesial yang punya Reok Ponorogo, Wulan Dharmawangsa kene sayang. Reok Ponorogo. Rodok maju sithik. Nah. Sugeng dalu Ibu, disapa sih ibu-ibu sing ning ngarep panggung nggih. Kowe iki diomongi kok malah ngomong dhewe. Buke disapa. Sugeng dalu, Bu. Sugeng dalu ibu-ibu. Iya. Bapak-bapak nggih. Adik-adik, mas-mas. Sapa neh, Mbok? MK Wedding. MK Wedding. Sapa neh, Mbok? Dek Iyung yang lagi berbahagia. Dek Yung yang lagi berbahagia. Terus apa nih, Mbak? Nemok brondong. Brondong endi? Ya Mas, mangga Reok Ponorogo bareng Rido Carito, Capcus berangkatkan sinareng Badrus Audio juga Al Robiah Production. Sing kiwo, sing tengen, sing kiwo, sing tengen, sing kiwo, sing tengen sampai bawah sampai basah sampai bawah sampai basah.
Mboke genten saiki mboke. Sur. Kowe iki malah membawa petaka ngene. Wis tak omongi elon-elon ae lho kok malah sedekah karo piyai kene. Katoke ketok. Sur rene sur mbek aku sur. Ya boleh Mas. Imboe 5.000-an ndi imboe 5.000-an. Ndi. Ayo Mbak iki lho Mbak. Ayo sur. Ayo. Salto. Iya, bunuh diri. Iki mau ana permintaan apa nih, Dek? Belum ada masuk, Mbak. Belum ada. Yang dari sumber pripun, yang dari sumber ngesake tambangin apa? Obat watuk piye obat watuk? Loh. Tolong. Dia menghilang. Sakti sekali dia, kawan. Endi. Bapak ngesake tambangin apa, Bapak? Ayang-ayang ada, Mbak. Bojoku. Bojo loro. Bojo loro iki biasanya kelangenane Pak Lurah Sumber iki sapa ya? Biasanya sing anu, Mbak. Sing semok. Curut biasanya curut. Biasanya sing body. Ora saiki. Wis ganti. Soto kemiring kok karo ya. Kene ndak? Spesial yang punya bojo loro capcus tancapkan bareng Grida Carita juga si cantiknya ada Musri Aton. Kene ndek. Ini sayang. Sing duwe Lestari ditunggu ya Mas ya. Mas bojo loro nganggo sendut-sendut mentul-mentul. Nah, pojokan gombal putih iki kok urung metu. Sing endi? Bengok lah kae. Mekokoke lho, Mbak. Alah iku omdo. Apa? Omong doang. Oh. Lagi bahagia dia. Ya mangga bojo loro. Bojo papat jare. Bojo papat yo kewer-kewer, Mas. Apane? Bojo siji ae tak buak. Kowe mau ijol neh, Mbak? Ora aku sing ngomong kok. Wong-wong iku lho sing berharap. Berharap apa? Tak salehno kabeh saiki. Apa ya? Matching. Lancang, ayo Mas. Monggo. Ombo, Mas. Monggo kok ombo. Tak kirain ciut, Mas. Bu ngersake napa, Bu? Tembangin apa? Manut Bu ya. Hei. Ibu apian, Mbak.
lanjut kembali mergo iki wektune wis wengi ya Ndak ya. Mbak. Kejar tayang. Kok kejar tayang? Kejar tayang mergo sesuk pindahin rada adoh ya Ndak ya. Heeh, kene spesial yang punya Lestari. Aja Kapita iki kok soalnya Kapita iki nyanyine sing anyar. Lestari gak sida ya. Ganti ayang-ayang. Ya, kene Pip. Iya, ya Allah Gusti. Alah iya. Wis koyo Narji ngono. MK Wedding. Alah rambutnya nyunggi sarimi. Kene Pip. Lagune sing rada sing keluaran terbaru 2025 ya Nek ya. Ini Bebe adus sekali. Ya Allah sing tak ajari ndek ngene lho Ndek. Dueto Mas, dueto. Ora apa-apa. Masih semangat ya Bestiku. Goyangin tipis-tipis ae. Goyangin tipis-tipis ae. Ya. Dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapot tresno datang kendhat saking canda tarewangi tak pateni lahire tresno kang suci kasunyatan yen to aku siramu isih nyawiji. Carito panggane ngene pokoke iya ngono pokoke lho
Stromom kurang gede gitu. Testing. Gudeng aku sing jenenge Kadi ku ndek sing jenenge Kadi ku tak adahi sak ae. Mik mbok potan pateni ae gene tak ijoli mikem kok lho. Nggih. Mike karaten. Karaten ora masalah. Gene, aku kan senenganku sing gede. Lah ndekne kan mike wong cilik. Gumon aku Kadi kusang. Lesen ya dari Rembang ya Allah Gusti Lek. Lah kowe lho kok agak ketok. Kat mau mulo ning kono lho, Mbak. Masa iya? Kalah tak undang kat mau. Aku kelanganan karo ndekne iku apa? Apa? Nek nganggo kathok potong celana. Iya, dari kaya artis ning TV-nan, Nduk. Apa, Mbak? Sing dadi sapa? Sing dadi iku lho, pemeran serigala iku lho. Gak roh kowe le. Sapa? Lahir kowe. Kok aku urung lahir, urung kok kowe. Lesen aku padamu ya, Lek ya. Heeh. Kandhani ya, setromo iki kurang gede, Mbak. Jajal. Emang mula sing jenenge Kadin ndi? Cara ora ana hukum ngono tak pateni cah iku. Sesuk nek ora mangkat piye, Jan? Heh. Kowe nak gue mantuku batu, ya Le. Kei bataku. Bocah kaya segun. Bolak-balik gobloke ra karuan cah iku, Mas. Kok lebokno sak, tak mlebokno dalane neh apenan, ning ora sedeng. Cilik cah iku asline. Kene spesial yang punya Lestari ya Mas ya. Ojo Lestari ya. Sida Lestari apa ora? Ijek ana sing mantau ora iku Lestari. Wih. Memilih setia. Walah lagune iki nek akhir-akhir iki ya Mas ya. Kene paringi nyawiji ae ya Mas, aku tak nyanyi nyawiji kene. Ya ben. Nyawiji kene. Halo Kakak Seki. Password nyok entekno. Aja ngono kok ngene. Password kita. Yuk, monggo. Yang punya nyawiji bareng Dede yang punya kecantikan yang hakiki juga bareng Badrus Audio dan juga Al-Robiah. Perek pajar kok ngene cah iki nantang jare kan aku ngono lho, Mbak. Heeh. Iki nyawiji terus siji meneh karo Ngranti Gustine Putri ya sayang ya. Yuk monggo. Berangkat kan. Ning ndi? Nek Punggul. Nona Saki masih mantaukah dia? Jangan lupa tap-tapnya.
terpenuhi ya sayang ya. Kene spesial siji meneh karo Ngranti Gosine Putri matur sembah suwun. Wayahe. Bisikan rindu ya. Iki jare nek ora keju ora. Kene ndak? Christine keju ulala paringi bisikan rindu karo Ngranti Gosine Putri ya nak ya. Matur sembah suwun ingkang sampun peparing mugi-mugi rezeki lumintuk kagem panjenengan sedaya. Amin. Terkhusus berkah barokah kagem sedaya masyarakat Punggul dan sekitarnya. Jambean. Matur sembah suwun sangat berkah barokah kagem panjenengan sedaya. Amin. Monggo Mas karo Ngranti Gosine Putri satu tembang ada bisikan rindu bareng Christine keju ulala. Krido carita. Yuk guys. Sinar bahagiamu
lagu bisikan rindu dalam hatiku saat semua mimpi burukku berganti ceria. Ku nyanyi